kena kanggo contoh lho. Nggih. Gamelan slendro kuwi larase 1, laras 2, laras 3, laras 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6 gunggung ana pira, Nduk? Ana 17. Lah ya kuwi mula awake dhewe kudu nindakake 17 rakaat jroning sedina semengi kuwi ngono. Kuwi gamelan wayang kuwi tinggalane para wali biyen ngono. Dadi ki ya tontonan ya ngemu tuntunan ya ana tatanane ngono. Yo diaturake apa meneh? Mas Dolok ngendi? Mas Rasa? Anakku Surasa wah ku suarane gantem montawa canane pinter kuwi. Karsanipun para rawuh dikanggo ingkang durbagia pinulya. Ngono Mas sambene tanjoro nganten ya wah. Ya ora kanten. Kene Mas Rasa. Aku Jare jago Surasa wah. Terus tunggal malih badhe matung ya Pak. Entek jam kula menang. Yuk kene. Mas Rasa. Nek njaluk sego goreng kok tak gorengke. Demen bar nggonku ketoprakan tenan lho anakku Surasa dadi apa kaya nek anakku Dolok dadi Minak Jingga, anakku Tatu dadi Damar Wulan. Dong ketoprak pinter ya dicerpeke oleh Surasa. Yo. Wilujeng dalu gondeng. Gantem. Pripun suarane nggih pun ngeten iki gawan bayi saking Sibu. Kuwi jane ndek men laire sasi surat tak jenenge Anom Surata ning ndak nek ra dadi kaya Anom Surata ndak mah. Kuwi irang lak jenenge Surasa tak. Walik Surasa. Surasa. Ki Anom Surata ya jek sedulur jek penah. Waris. Jek waris. Malah jek tuwa trah pengging karo trah juwiring lho. Nggih. Monggo Mas Rasa bebas. Apa pangkur mawon apalan iki. Slendro. Rada maju Mas kira kena syuting. Slendro kok. Ora tau pamintaku meneh. Susu karo Kang Supri lho niki. Kene Kang Pri. Panggur. Ngambara ing ngawan-awan elok men wae Asem ada nyumbang lagu do apik-apik meh. Sangga apik kono tok sangga Kok nyumbang ya ora enek apa gombale kok ya dipik-pik. Ayo moyo mengowi sak umur. Wah, cek trah penggengi tenan lho Le Sumantri. Aku ya kalah. Ibuku Swargi Bupan iki rage Swargi Simbah Gondomarto pengging lho. Allah hanyut bebasan tanpa jane suarane ape tak kon adan ora tau gelem. Long Kristen kok nadan iki. Ngadan jam 10 mah diunjung. Agama rasukane beda kok ya. Nah, sapa ngerti. Kok maleh Surasa wis maleh kae. Ya iso lho. Agama mung kanggo agemane ngatik, penting tumindak jujur temen wah suci. Sing penting jujur atau ngapusi. Wektu Ngapusi ngapusi sapa? Wong ngawur iki mung bukne angel banget diapusi. Narabasing meko mendung. Nah aku tuwae jek tekun salat lho Le Sumantri tenan tekan Mbah Uti lho. Mas Dolok. Sinten? Jenengan to? Oh, anakku lho gentenan karo Dole Joko Dolongdang le, Pak. Mas Joko mboten. Ujek trah kok Nyukja kuwi. Ana jenengan tekun